ora kok ngece nanging aku iki Kawula Wirata arang-arang sesaba. Kawula Wirata arang-arang sowan ning Datuloyo. Krungu kabar yen to kowe senopati ning Kadipaten. Oh, biangsat bedebah. Yo, pancen aku Raja Mala. Sapa kowe? Takon karo aku ya iki putra ing Pejagalan. Atmajane Bapa Jagal Melakas ya aku ngaran Jagal Abilawa. Kowe Jagal Abilawa. Yo. Jagal Abilawa ya aku Bambang Balawa. Bambang Balawa ora tau adus luwuk ngono kok Bambang bareng. Ora sisan Jaka Balawa ngono. Para maju ora sah kokean cangkem, ora sah kokean rembug. Sing dadi nyatane wae awakmu gedhe, swaramu atos, swaramu seru, bengokmu sora. Bangane wis kok kono joget-joget bengak-bengok tekan kene tak tewu pisan dlosor sapa sing kewirangan asu iki. Ngias karo aku kowe anggepe apa ya? Babu arep apa? Wah, roh jiwa begalan Brahmana pati kantaran bau cekel sabuk milang tatu. Ora minggat kelakon bengkah dadamu. Para jajalan arep kepengin gembandul dasmu. Jajal ning kene. Nyantoli. Oi. Oh ah. Wah. Oh. Hi. Oh. Baya. Oh. Ah, baya. Ayah. Oh, ayah. Oh. Urung apa-apa wis jengkeleke lah. Hai. Niwangsuk semono mangadili luwe ana sasmin taningsun jagat wasaniku Bathara wong bawana langgeng sinung kita tanawrat ora mengko dhisik to nggih anakku nggih majaku cah bagus anakku bocah mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa aja mung kandhek ning mangucap nanging kababaro dadi pakarti anakku Seta Atmajaku Seta maramane sira tak pijana ngarsaning pun Rama ing Wirata nggih Atmajaku padha kandhir harja sak praptamu nggih anakku Seta la unut ninggi diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan nuwun mangke Rama Prabu marang paduka miji dhateng wiswanipun Kang Putra pun Seta sowanipun Kang Putra pun Seta mboten manggalangan setunggal punapa kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pewedo paduka Kanjeng Rama Dewaji Kanjeng Rama Prabu Durgandana inggih Kanjeng Rama Prabu Maswapati mekaten kawula nuwun inggih Rama Prabu ya anakku Seta ya wis tak tampa kowe atur bekti ana ngarsaning sun ya ana ngarsaning pun Rama nggih ora pangestri wong tuwa wae tampanan majaku Seta kawula nuwun inggih sampun sanget anggen kawula pundhindakan barisaning para nayaka para jengking padha gantung siba senajan to tanpa nglumpukke jernyata iki wadi ingkang bakal tak rembug kelawan sira sak kadang Atmajaku Seta sak kadang ing Wirata Pati Nirbita tatanan barisaning para kawula utawa para nayaka lan punggawa ingkang padha gantung siba Kakang Pati Nirbita iya supaya padha sidhem permanem luwih sithik. Seta kula wonten maring adhawuh Kanjeng Rama mesti agawe kaget nggih. Beneh kelawan padatan surat majaku Seta ing Wirata tak piji ngadhep Rama nggih. Wah, sing gedhe pangapura majaku. Aja duna dungkap aturmu tak suwun. Mancas duweni niat sarta duwe gegayuhan.
Seta wis antuk Gusti kasepuhan. Nuwun sewu, kula menawi matur kula ajrih pun dukani. Ora apa-apa. Sampun ngantos sak mangke paduka ingkang ngiyas dhateng sawung ingkang badhe kula aturaken menika. Ora lajane sapa? Sawung menika kula wau sejatosipun namung lare ing pejagalan. Sapa? Menika namung kawula negari ing Wirata, menika namung kawula alit. Menawipun sawang tata lair menika derajate ngaceplik. Nanging nuwun sewu. Menawi niti pringsa lan menawi nyumurupi dhateng kridhanipun lare menika sabendinanipun ingkang pedamelanipun njagal kebo tuwin sapi kula kinten sak mangke badhe keduga saged ngawonaken menawi mboten saged ngawonaken tartemtu imbang kadidayanipun kelawan Paman Rajamala. Sapa? Aku tak weruh. Nggih, Seta Timbalana nggih. Menawi paduka Kanjeng Rama Prabu Maswapati Arsa kepengin nyumurupi jago menika lilanana kula nyuwun pamit medal Jawi badhe nimbali dhateng praptanipun lare menika. Wis aja kesuwen. Seta marata dadi larapno bocah kuwi prapta mrene. Aku tak ngerti sepira dedeg piadege kene. Ore budaya budayane negeri. Sapa iki arane? Lah monggo mawon kula aturi andangu Kanjeng Rama. Ya Seta, sampun boten kirang sekeca. Ora mengko sikik kisana. Aja ngira ingsun tumambung merga yekti saweg sepisan iki ingsun manuh. Sira kuwi sapa? Satriya saka ngendi? Kisana. Wah. Prabu Maswapati ya. Aja kaget yen to kuwi nimbali aku. Aku ora tata krama, aku ora dosa, aku ora duwe subasita marang sira. Lho. Seta, kula nendhawuh. Iki piye to iki? Pripun kados pundi? Iki jago ingkang tak kira, ingkang tak gadang-gadang, ingkang bakal njurung marang kawibawaning ingsun. Lah kok karo aku wae ora basa. Waduh Rama Prabu nyuwun sewu, kula kesupen matur. Piye? Lare menika nuwun sewu. Dipun temu wonten madyaning wana. Wonten sak nginggiring Kali Ciliwung menika. Nalikanipun yuswa gangsal 11 taun pramila lare menika mboten saged basa. Oh ngono, nggih, nggih. Kokot bolote akeh banget. Ya nggih. Menika awit kenging dayaning sampah-sampah wonten ing lepen Ciliwung menika dados nggih mekaten menika wujudipun. Piyambakipun mboten tau tate, mboten purun kok kenadus ngono mboten purun. Ning mbok menawi kadidanipun saged pun cobi Rama Prabu. Yo, nak sawange sike. Nggih. Jeneng aku kumalungkung. Nanging kabeh iwak kebu, iwak sapi iki mau ora bakal bisa katur, ora bakal bisa dipisungsungake dengan negara Wirata yen to tanpa pambiyantuning Jagal Bilawa. Oh alah. Loh.
Aku ki ratu guyu kok kon meneng. Ngrebeki kuping. Wis gak perlune apa nimbali aku. Kowe Jagal Bilowo, Basar Keporo Nyoto. Mergo aku ditemu karo wong tuaku Bopo Jagal Melakas. Biyen aku urung duwe jeneng, gandeng ditemu karo Bopo Jagal Melakas, aku diparingi jeneng Jagal Bilowo. Yo, yo Balowo yo. Lah saiki ngene. Piye Prabu Maswapati? Mesti wae tuwa tandha pitakon sajroning atimu apa to perlune lan apa wigatine aku nimbali marang sowanmu. Yo, moro paringa dawuh. Kowe mesti wis nampa atur saka ngersaning anakku Seta. Yo, aku wis ngerti. Aku wis nampa dawuh saka anakmu sing jenenge Seta. Yo bule iki. Yo, apa dawuhe? Dawuhe aku kene maju munggah ning Blabar Kawat Kendeng Waja Janget Cilencak. Gelut karo sing jenenge Raja Mala. Kuwi sapa? Lho, aja ngawur Balowo, Raja Mala kuwi adikku. Wah. Nadyan kuwi adimu nanging aku nampa atur suwanap atmajamu Seta yen Raja Mala kuwi wonge arep njungkeng marang kawibawanmu iya apa ora? Ya pancen bener ngono. Lah saiki aku nampa dawuh. Aku kenen ngalahke marang Raja Mala. Kowe saguh apa ora? Sadurunge aku matur saguh ana ngersamu. Luwih dhisik aku arep nucuh karo kowe, aku arep nutuh karo kowe. Luput ku apa? Kowe ora duwe luput, ora duwe kleru. Ning kowe duwe dosa sing gedhe karo kawulamu. Lho. Seta iki piye? Mboten pripun-pripun mengke riyen nek jan ngayal ngaten iki bocah niku. Jagal Bilowo niku ngayal ngaten iki. Idealis piyambakipun mriku. Liyane ukuran sendal ming 4 1 4 2 niki request 4 5 dhewe kok. Kok nggih nganti gumun. Aku arep nutuh, aku arep ngluputke karo kowe, aku arep nganggep yen to Ratu Wirata kuwi dosa. Dosaku apa? Ora aku sikik kowe kira Nalendra. Yo. Kowe kuwi ratu. Kowe kuwi Nalendra mangresa gumpur kawula tasih. Kawula kuwi kudu mbok ayomi. Nanging ngono apa? Bareng ngono lakon kaya ngene, ana perkara dumadi kaya ngene. Kowe ora maju dhewe ning pabaratan, kowe ora maju dhewe ning Blabar Kawat Kendeng Waja, campur lawan adimu Raja Mala. Malah kowe kongkonan kawula kaya aku iki. Wah, aku mestani kowe kuwi ratu sing bisa lumuh ngenasi perkara. Perkaramu dhewe kok mbok plentrekke ngersane kawula. Balowo, apa Prabu Durgandana? Wis aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Kowe kuwi jejering kawula Wirata apa dudu? Yo, aku kawula Wirata. Wajibe kawula marang Nalendra, ya marang pengarep, marang Punggawa kuwi wajibe apa? Bisungsung dana bekti. Glondong pangareng-areng saupamane, upamane ora iso munjung ingkung gajah paribasane, nanging sing baku aku laku becik, sarta aku duwene labuhan nadyan to sithik tumrap negara. Kuwi sisa diarani kawula bekti marang negara, kawula bekti marang Nalendra. Lah saiki aku tak takon, kowe arep takon apa? Yen to kowe tak dawuhi munggah ning Blabar Kawat Kendeng Waja iki mujudake nggonmu ngabekti marang Nalendra apa dudu? Wah, iya. Ning ngono ngopo kowe dadak ngluputke karo aku? Mbuh. Kowe iki ya wisuh lumuh ngentasi perkara. Wisuh sabune marsik kok wisuh lumuh barang kowe iki. Wis bakune kowe gelem apa ora? Maju ning Blabar Kawat Kendeng Waja, kowe campur lan adikku Raja Mala. Balowo. Papan seneng kang malih sandang malaikat kuteke wok simbar jojo. Yo Prabu Durgandana yo Prabu Maswapati. Aku sayekti ambung arep nyoba arep nodi marang kaprawiranmu ngenu wadeng Nalendra. Nyatane kowe duwe atek-atek sing pengguh. Ya senajan to kowe wis kelatu ya suwamu, mula kowe dawuh karo aku sing luwih enom, luwih sentosa, luwih digdaya. Ya aku saguh. Sawangen ora nganti 3 dina Raja Mala mati saka tanganing Balowo. Wah. Tuman kowe iki ora.
Yo. Wah, bombong kang tanpa upama seta wonten dawuh. Wah. Kowe kok duwe sarta kowe nemu jago ingkang sembada. Lah menika namung kula menika janjane namung ngasak kemawon. Kula namung ngabiyak jago. Endi nek wong keker kula goleki. Saderenge kula nemu niki kula ngerti wong keker ning mbahku mung njaluk marang kowe. Sepisan wah sago balo wah mergo kowe iki nalendra omonganmu gunemamu iki mau sekseni jagat saisine Sabtu Brahmana Raja seksenana ngepasi dina Selasa kliwat aku bakal munggah ning Blabar Kawan. Sapa mau jagal Bilawa inggih Kanjeng Rama. Walah raja ning sajake arep sembada ing karya. Lah monggo kemawon pun pirsani sareng-sareng. Iya. Seta kula wonten maring adhawuh. Bubarna sing padha sebo, adi-adimu Utara Prasangka. Sarta dawuhna marang ngarsaning kabeh para wadyabala. Aku gedhe antaraning Balawa kelawan pamanmu Raja Mala. Tak jaluk nggone ngrondani kanan Prajanegara Wirata padha dikencengi. Padha diraketi ya nggih ngisaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala Kanjeng Rama diwaji. Ya yen wis satata marta bubarna nggih. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis surana ingkang dak dawuhake meneh. Atmajaku Seta. Purna gati ning panangkilan. Parsesanoto kundra ngedaton jeluk saking damparan kecana kinabit gambaran gading kadheraken sangjaning para banjedi manggung ketanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara Prabon. Kawisna saking mandra tindak nyosang Sri Naranata lamun Sinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari.
Adikku Rajawala. Sing nyenggake iki piye? Ah kok numpang. Wah. Mangkahanggro sesumbar mawa lindru bumi gonceng kumaludha guntur katok umop sang jalane diei ya jagat pangestu ngrawayau Bathara jagat adikku bocah bagus, adikku wong gagah, adikku wong mideksa, adikku wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang Rajamala.
Nur mangke Kakang Mas. Kula wonten maring adawuh. Ameji dhateng besokanipun ingkang ngrayipun Raja Mala. Kula nyandhong dawuh lho. Ngarep perang kok cengengesan. Ora ndang ditata tenagane, ora ndang ditata kadigdayane. Nuwun sewu Kakang Mas. Wong arep perang niku kudu seneng. Dasare seneng napa? Sepisan seneng iso ngumbar kadigdayan ping pindho, seneng merga iso ngerti lan kula bakal weruh, kula bakal nyumurupi mungsuh kula gilang-gilang kuwandane kaludiran ragane. Ya, tatanan sing tenanan. Pun Kakang percaya Raja Mala, yen to kowe kedua bisa ngundurake jago saka kasepuhan. Nggih, mangsu minggir Kakang Mas. Kula wis krungu bertek-bertek kawula Wirata ingkang ngandharaken bilih sak mangke jago saking kasepuhan sampun pun pikantukaken. Jago saking kasepuhan sampun pun jokaken. Sampun pun dawuh majeng wonten ing balabar kawan kendeng waca jangan senjang mangsu mikir. Kula selak ora sranta kumacelu kepengin ngejor-jor kuwandane jago saka kasepuhan mungsuh kula niku Kakang Mas. Hey! Nuwun pangestu. Woi. Dhuwuraku karo iki. Hei! Wah! Hei! Iki ta. Hei.
ende si panunggal matenono panunggul apa dosane ngunggule mring sasama aja ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber piwala wah lada lagi wah entek amak kurang golek lehku guyu nganti kelumah-lumah lah jebulno mung suwe karo aku ki teteke meh padha malah kepara dhuwur aku mbangane mungsuh utawa jago saka kasepuhan endes kowe tekan kene karo golek dalan pati apa piye saurunge aku ngomong akeh-akeh saurunge kowe omong karo aku saurunge kowe wawan sabda tak basani kowe sadurunge kowe omong akeh-akeh karo aku luwih becik kowe bali wae aku ra sudi perang mungsuh kowe aku ra sudi perang mungsuh kowe ayo nek kowe sing kena tak endakke becik kowe mulya wae omong bapakmu njaluk edit jajan mbangane kowe tekan kene wis munggah kene mengarep soroh nyawa kowe mbangane kowe mengko tak candhak tali gocimu tewu raimu dloso ora eling kowe mah mlebu rumah sakit kowe engko wah gonge micak sing agong pancen wong-wong Wirata kuwi wonge kumalungkum lho sik dhuwur aku gedhe aku kok suarane gedhe kowe yo ben aduh kok merinding aku asem ki ora ora jebul suarane gedhe aduh kok rada merinding iki aku mengkirik iki aku sing tatak sing tetek sing tangguh sing tanggon nggih anggep apa mungsuh kaya ngene candhak tali gocine tewu teng drosor sapa kowe Des ora kusik apa kowe kengaran Raden Rajamala lho piye to ki ngece tenane meng kawula cileke suarane gedhe kaya yak-yak oh alah kowe iki wing kawula cilik kok kan swara ngedel-ndel kaya anggepe kowe digdaya piye? Aku ki satria kondang, aku ki wong kondang, aku kondang sekti Rajamala. Kapal kae reti kowe? Jenengku kae. Kowe kok urung tepung karo aku ngece karo aku kowe. Ora kok ngece, nanging aku iki kawula Wirata arang-arang sesaba. Kawula Wirata arang-arang sowan ning Datulaya. Krungu kabar yen to kowe senopati ning Kadipaten Obiangsat Bedebah. Ya pancen aku Rajamala. Sapa kowe? Takon karo aku ya iki putra ing Pejagalan. Atmajane Bapa Jagal Mlakas ya aku kengaran Jagal Abilawa. Kowe Jagal Abilawa. Yo. Jagal Abilawa ya aku Bambang Balawa. Bambang Balawa ora tau adus luwuk ngono kok Bambang bareng. Ora sisan Joko Balawa ngono. Ora maju ora sah kokean cangkem, ora sah kokean rembug. Sing dadi nyatane wae awakmu gedhe, swaramu atos, swaramu seru, bengokmu sora. Bangane wis kok kono joget-joget bengak-bengok tekan kene tak tewu pisan dlosor sapa sing kewirangan asu iki ngias karo aku kowe anggepe apa ya babu arep apa
Wah, roh jiwa begalan Brahmana pati kantaran bau cengel sabuk milang tatu. Ora minggat kelakon bengkah dadamu. Para jajalan arep kepengin gembandul dasmu. Jajal ning kene. Nyantoli. Oi. Oh ah. Wah. Oh. Hi. Oh. Baya. Oh. Ah, baya. Ayah. Oh, ayah. Oh. Urung apa-apa kok jengkelet kena. Hai. Untung balung pengko. Hai. Ambruk to kowe. Ah. Iya. Oh. Yo cadak biasmu. Ah. Terus Raja Mala, terus tewu terus.
Oh, lah cengel kok dienggo dolanan. Aduh. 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 Hei! Wis tadi. Kepoy apa kowe? Awas kowe. Atret ta. Baik. Ora kenek. Ah! Ha! Oh. Ya. Edian. Kial tenan balungane. Ha! Ya. Ha! Ya. Kano kene. Awas. Ah! Ya aduh bahaya. Yeah!
Wedian ora nyono ora ngira babar pisan. Walah jago sowa sepuan digdaya kliwat ukur nganti adhiku Rajamala tekaning pati. Wadyabala glok. Rajamala mati, Rajamala mati, Rajamala mati. Cemplungke sendang watari ben urip meneh. Yo cemplungke yo. Cemplungke. Seco abot iki ya wae tenan. Abot tenan iki. Abot tenan iki wah. Bobot 7-5 kilo iki abot tenan. Prayogane nek ora kompak sing nguncalke malah mung sasar susur kandhane kok. Heeh. Piye? Diitung. Bareng ngitunge. Sing mburi melu ngitung. Yo. Parjo, Pardi, Waluya melu ngitung. Oki, Semplok, Pintu kabeh melu ngitung. Juang. Mongko Luki sing kempul bareng melu ngitung. Yo. Yo, siji, loro, telu. Adhiku Rajamala. Oh alah di. Wah. Ora nyono babar pisan. Olah dat saben kuwi yen kowe mati barat sedina mati ping 7. Nanging yen to kowe kinayoman dening Kang Ibu Dewi Watari mesti kowe bakal urip meneh, kowe bakal sentosa meneh. Oh alah. Rajamala kowe mati. Kowe mati ya jagone mati, botoke maju, Balawa aja minggat kowe. Alat menungso ora tatanan. Wadyabala. Yo. Balawa digoleki. Oh, goleki.
uping angin sumyak swaraning rong jeban samironoron mawur kulawan haris biyo lumrang gandaning pos pita kareng klaning Putyandira sandruja wara mrengang lir swaraning madu branta manungsung jaruning tombang Nun mangke to Kanjeng Adipati keduga damel kagiat tiasipun ingkang abdi kula namung kawula alit kula menika namung derajate ngaceplek tiyang loro sak udun tiga sak urupan teka sak mangke kula pun perpeki dhateng paduka Kanjeng Adipati Kencaka Rupa. Salah. Aku du Kencaka Rupa, Dik. Sinten? Rupa Kenca. Kang Mas Rupa Kenca. Oh inggih Kanjeng Adipati Rupa Kenca. Iya. Orang kusik. Kowe kuwi sapa? Sadurunge aku takon luwih akeh. Sira kuwi sapa Cahayu? Kula. Iya, apa mbokmu? Nuwun sewu. Kula sampun boten gadah ibu. Aduh. Di ngapura Cahayu. Inggih. Men benjang malih menawi guyon menika nggih kenging ning aja mung sembrono, aja mung waton guyon ning guyon menika ngagem wewaton. Iya ya wah. Mah diuring-uring cah wedok aku. Inggih. Kowe sapa Cahayu? Inggih kula ingkang abdi pun Salindri. Sapa? Salindri. Oh alah. Sajak kowe Widawati ingkang suwarane gawe horeking jagat mula sak jagat Wirata ngerti marang sing jenenge Salindri. Sanes kula niku. Dudu kowe to? Sanes. Oh. Ya wis. Nuwun sewu Kanjeng Adipati Rupa Kenca. Mrepeki kalian kula kenging menapa wonten wigatos menapa lan menapa darunanipun. Nyata menika namung mapan wonten ing sak telenging peken teka mlebet wonten ing peken mrepeki kalian kula. Ora kowe iki kok gegeden rumangsa. Gegeden rumangsa pripun? Aku nemoni kowe iki ora kok aku arep kepiye-kepiye ning aku mung arep takon karo kowe. Mbok menawa kowe ngerti glibeting menungsa sing dedeg piadeke wong siji kaya dedeg piadeke wong lima ditumpuk dadi siji. Sing jenenge Jagal Bilawa. Kowe ngerti apa ora? Jagal Bilawa. Iya. Nuwun sewu kula mboten nate semerep malah nembe sepisan menika kula midhanget asmanipun Jagal Bilawa menika. Oh alah. Ya wis. Mbok menawa ya wis tak lalekke wae ora apa-apa. Jalaran sing jeneng tekaning pati siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu lan pepati kuwi mung Gusti sing kagungan pirsa. Inggih. Kenging menapa paring dawuh mekaten. Patine adikku Rajamala kuwi saka tangane Jagal Bilawa. Ning gandeng aku wis iso mikir, gandeng aku wis iso ngandhake yen to pati kuwi sing ngerti mung Gusti, ya sing gawe urip. Patine adikku Rajamala tak ikhlaske, saiki aku arep tresna karo kowe. Nuwun sewu. Piye Salindri? Menapa menika mboten keduga kesusu? Apa ini tidak terlalu cepat? Ngono to karepmu? Inggih. Mbok nggih ampun kesusu to kula paduka mriku dereng tau tate semerep dhateng kula.
watak wantun kula menika dereng tau tate paduka pirsa. Hang alon-alon rak karo mlaku rak ya suwe reti kaya ngapa bentukan apa? Watekanmu ki lho Cahayu. Inggih. Ha iya. Ki mumpung disambi karo kanca-kanca rombong aku sing do arep nguyak balawa iki men do mandeg sik mangan mie, ya. Aku tak rembukan karo kowe. Inggih. Piye upama aku dadi siji karo kowe piye? Mergo garwa kadipaten ki durung ana. Ning kadipatenku kuwi urung ana prameswari utawa wanita sing njejeri lungguhku ning kadipaten. Piye? Umpama kowe lah kowe iki aja duweni rasa rumangsa kowe iki mung kamula cilik, kowe iki mung getibal, kowe iki mung ngabdi upamane. Kowe aja duwe panyakra bawa sing kaya mangkono ning kowe tak pilih menapa bakal dadi jatuh kramaning wang. Ya jatuh kramaning sun. Ning wang barang. Mergo kowe iki sepisan ayu, ping pindho tak sawang kowe iki gaweanmu kuwi akeh. Teges kowe wanita ingkang setya bekti marang wong kakung ketitik saka tanganmu kuwi ingkang akeh otot bebayune telapakmu kuwi. Tanganmu kuwi akeh banget. Telapakan kula. Iya. Kathah menapanipun kapal kuwi. Mertandake yen kowe iki wong wedok sing tansah nindakake laku dharma kowe iki perjuanganmu gedhe ngono gampangane ngono. Inggih. Iya. Lho kowe tak pilih. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Iya. Adipati Minak Jinggono dede panjenengan menika. Manut sun mundhut. Mboten sah no. Men kaya waloya kok ya ora. Nuwun sewu. Piye? Menawi paripaksa kula kedah ngladosi bekti dhateng paduka kula mboten saged. Lho, sebabe kula menika sampun gadhahi guru lagi, kula sampun gadah semah. Ketok saka telapukan mripatmu kuwi ingkang wis rada melorot. Kuwi nandhake yen to kowe iki wis duwe guru lagi, kowe wis mbojo. Inggih. Lah bangkekamu kuwi ya rada modot, rada mbegar, kuwi mertandake yen to kowe wis tau duwe anak, ya to? Inggih. Aku ki reti kok. Apal aku kowe? Ayo ta. Dadi wong arep milih wong wedok kuwi pancen sing ati-ati. Ning aku nyumurup saka liring ing netramu, kowe kuwi wanita sing jujur, wanita sing ora tau goroh. Inggih. Ya, ora apa-apa, tak tembunge ning bojomu. Mbangane kowe karo bojomu ming keloro-loro mergo bojomu mendina gawinane ngeslot ya to? Mboten. Ora piye, ora usah ngapusi. Mboten saged tumindak ingkang werna-werna awit kula mboten saged sumurup semah kula. Lho. Mergane bojomu lunga apa? Mboten. Nanging semah kula menika sanes wujuding manungsa. Semah kula menika panjalmaning Gandharwa. Kagatri sang kapirang urinangkul kinempet kambet dosang retnaning bawana yoke tukang walang ati yoke tukang kutu kering wala ora pati ndugamana. Wah lagi ki aku weruh ana wong wadon wedok mbojo gendruwo ki agi ki aku krungu. Ya ning ora dadi ngopo, ya senajan rada bingung pikiranku ki rada werna-werna. Piye ana wong wedok kok menungsa mbojo Gandharwa ki terus le anak-anak kepiye? Nyatanipun kula gadah anak kula pun dewasa. Edian terus anakmu wujudane kaya ngopo? Apa ireng kaya sing ning pojokan kono kae? Rada nyemer kae. Apa kepiye? Mboten, anak kula menika bagus karang nurun kula. Oh ya. Ya ora apa-apa. Salindri, kula wonten maring dawuh. Aku sago, aku lahir batin tresna karo kowe. Perkara balawa kae mau tak ngalekke. Saiki aku tak takon. Inggih. Mapane bojomu sing wujud Gandharwa kuwi mapane ning endi? Mapanipun wonten ing ringin pojok beteng Kedaton Wirata
ingkang sisih kidul wetan. Sisih kidul wetan. Inggih. Menawi paduka estu lair lan dados kula suwun mangke tabuh kalih enjang. Kula aturi besem dupa. Nyuwun dhateng semah kula supados medal sak mangke wigatos paduka kula aturi paring dawuh dhateng semah kula. Ya, mulya omong bojomu yen to kowe arep tak tembung Salindri. Wah, wong bejo ora kaya rupa kenca marem. Marem. Nadan aku durung bisa nyanding kelawan kowe Salindri calon garwaku. Ning ora apa-apa, tak tekadi, tak tirakati. Gandharwa sing jare bojone Salindri. Entenono praptaku, bojomu tak tembung bakal dadi garwaku ning Kadipaten Wirata. Marare manguswamya ngamrengengang kadi karenaning kasuwose yaning marga hamalatku Lumereng sang Gandawastrat maca Apa? Kowe iki ngopo lho? Delik. Delik kok ngrangkul glugu. Mongko glugu karo sing delik gedhe sing delik. Apa aku ketok? Ketok banget. Wah, setan. Tiwas delik aku. Delik ki mbok ya sing ceca, sing mutu. Salindri Mbak Yuku ana apa? Mrepeki karo aku iki keweden. Balawa. Apa? Aku oleh njaluk pitulunganmu apa ora? Apa? Rupa kenca karo kenca rupa Patenana. Wah, aku digoleki kok malah Ora engko sik. Supaya ora mung kowe dhewe sing kelepetan dedosan nanging Mbak Yu muga kelepetan dedosan. mergane piye? Aku ki diuyak-uyak arep dilamar Raden Rupa Kenca ning aku ngaku yen to aku ki wis duwe garwa nanging garwaku dudu menungso. Garwaku wujuding Gandharwa. Sing tak anggap bojoku, sing tak anggap bojoku ingkang wujud Gandharwa ora kejaba mung kowe Balawa. Wah, iblis. Aku ki nek gelem adus ya bagus, rupaku ya ganteng. Malah dipadake Gandharwa anggepe opo. Wah. Lah gelem apa ora mitulungi Mbak Yumu. Engko nek nganti rupa kenca karo kenca rupa kae mati sing dosa ora mung kowe.
Mbak yo ora yo melu dosa. Aku ki wegah. Aku ki wegah nek sing dosa meng kowe ki aku ki wegah. Yo. Gilane. Aku ki utu bojomu, aku adimu Ipe. Ipe yo kan aku iso dipangan yo, Pak. Wah. Ipe Monopati tumraping Balawa. Iya. Saguh apa ora? Saguh. Terus aku kudu kepiye? Iki wis nanggake wanci tabuh loro esuk. Yo. Kowe menyang ringin pojok beteng negara Wirata. Sing sisih ngendi? Kidul wetan. Eneng kono eneng Raden Rupakenca ingkang besem dupa patenana. Apa patenane? Ora mengko sikik. Nuwun-nuwun kula nuwun. Nuwun-nuwun mangke, nuwun mangke. Gandharwa. Gandharwa ingkang aku dadi garwaning Salindri calon bojoku. Aku prapta mrene iki aku arep nembung karo kowe. Bojomu sing jenenge Salindri arep tak tembung, arep tak pek bojo. Mbangane urip karo kowe ora tau nampa katresnanmu. Gandharwa. Gandharwa sapa wae aranmu? Aku ora ngerti aranmu mergo Salindri bojomu ora bloko karo aku. Tak jaluk metuwa. Tak jaluk metuwa. Tak jaluk metu aku arep sak pejagong karo kowe, aku arep duwe rembug karo kowe. Wah! Alah. Wah! Alah. Wah! Rombongan. Yo long. Para gedruwo. Yo, wah lah piye iki kok malah aneh mati. Kau mundur, hei. Oh, ana pralaya. Sang Hyang Tata kalana kalaya takut maringkut siungnya kang mawingis ora rupa rek kiri Nuwun sewu. Koko Prabu Duryudana. Ya Prabu Susarmo Onomaran. Mangke riyin anggen kula ngandhi kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya gecak peperangan wonten negaring Wirata. Nuwun sewu mriku kok kula sawang
kula sawang sepisan Rajamala. Rajamala Senopati Negari Wirata angka kalih rupa kenca lan kembarane Kencaka rupa. Tumekaning pati mriku. Wah. Bejanipun kula kalian Paduka Prabu. Kula aturi jumenep. Kula aturi mas paosaken, kula aturi nyawang. Ya jagat pangestu karo, Yayi Prabu Susarmo. Kula ten dawuh. Tak kira perkara iki perkara patine Raden Rajamala rupa kenca bodene Kencaka rupa. Iki dadi pancatan gone Ratu Ngastina bakal gelar jajan. Lah monggo, prajurit. Kula. Wirata wis ringgih. Bedah negarane. Yo. Hoi. Ya jagat pangestu Karwaya Bathara jagat utara wonten maring adhawuh Kanjeng Rama Dewaji. Apa kowe ora kleru nggonmu nimbali nglarapake kelawan wong wadon sing banget gawe kucem asmaning sun. Nyuwun sewu. Sareng kula taliti lan kula titi priksa kula ngabyak wong wadon Rama Prabu, kula midhanget lan kula manggihi ingkang sesilihpun salindri inggih menika ingkang kula larapaken wonten ngarsa paduka menika. Ngono. Pramila samangke sumangga borong ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji, Kanjeng Rama Prabu Durgandana nggih badhe gula wentah dhateng salindri menika. Ya, utara sing mrayoga lungguhmu. Sampun mboten kirang sekeca Kanjeng Rama. Salindri. Kula nuwun wonten maring dawuh sinuwun. Kula kemareng aturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Matswapati iki sinuwun Prabu Durgandana ing Wirata. Ya tak tampa. Kejaba kowe kuwi tak timbali sowan sepisan kowe duwe luput, ping pindho kowe dosa. Nuwun sewu. Dosa luput kula menapa teka paduka nyendhu dhateng jasad kula. Bloko suta ora tak tutup-tutupi salindri. Aku krungu pekabaran yen to sliramu ingkang gawe pepati lan kowe ingkang gawe Sranapati ning adikku sak loron ya kuwi Yayi Rupa Kenca lan Yayi Rupa Kencaka. Inggih, ya Yayi Kencaka Rupa. Yen to pancen patine Rajamala kuwi mbok menawa pancen wis pesthi ning kotrat lan Dewa wis nuduhake yen to panjenenganing sun iki ora ana ingkang bisa njungkeng kawibawane katitik Rajamala mati saka astaning jagal Bilawa. Ning perkara patine adikku Rupa Kenca lan Kencaka Rupa iki tak kira ora lumrah. Merga apa? Patine adikku Rupa Kenca lan Kencaka Rupa iki saka tangane bojomu. Iki ora melu perkara sayembara, iki ora melu perkara adon-adon nggone Rajamala Rupa Kenca apa dene kadangku Kencaka Rupa nggone kepengin njungkeng marang kawibawanku. Mula kang saka kuwi kowe luput salindri. Sepisan kowe luput ping pindho kowe dosa. Merga garwamu wis gawe Sranapati adikku sak loron Rupa Kenca lan Kencaka Rupa. Mula dina sak mengko iki tak jaluk kowe minggata, kowe lunga, mangane kowe tak hukum pati ning Prajanegara Wirata. Sarating pandam sumula kamadangi jroning pasareyan ngrani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang Dyah Manahanggung sumunggam kulen
sang kakung rempo alon wuwu sira babu yayi man Biraten nek pronto yayu ulun tadarunte ulun tadarunte nuwun sewu sinuwun dosa ingkang kula sandhang menika sanes pakaryan kula lan sanes pekatrap kula ning kabeh kuwi mau lupute bojomu ya bener kowe ora mateni adikku rupa kenca lan kencaka rupa ning kowe ndek bojo ingkang wujud Gandharwa ingkang keduga wis gawe srana patine adikku sakloro menapa mboten wonten pangapunten malih dhateng ingkang abdi pun salindri krana kula menika ngabdi wonten kedaton negari ing Wirata menika lair lan batos namung kinarya nyambung gesang kula awit kula ngrumaosi kula menika lare lolo nggih kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun mboten wonten pikajengan menapa-menapa malih Mbok kula pun maringi mangapura ta sinuwun dosa kula tak bedah negaramu we hei mangga anggro sesumbar mawa lindru bumi gunjing kumaluduk kuntur katuk marat menungso ora tatanan walah nggon arep menehi paukuman karo wong wedok kae mau nganti mlayu keplayu dadi kalau jangan nggone dheweke minggat supaya ora nampa dukaning sun malah iki ana menungso aku ora pangling Susarma wo iblis lanat ki Durgandana padha maran negaramu saiki wis ringkeh negaramu bebasane ora duwe otot bayu meneh mergo adimu telu wis modar Raja Mala Senopatimu wis dadi jenat rupa kencaka rupa wis dadi jenat wis sergi kabeh ayo arep ngopo kowe wis ora ndek daya apa-apa manuta kowe tak bondo utara taman keputren kowe dadi duwekku marat woi ayo maju perang do tangi ayo do tangi ayo iblis lanat menungso ora tatanan
Rat langene ngalang jiwan aklar pandan moncar cerat tinon ler kekonang surem sorotetan badang nuwun sewu mboten mangling saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Ndara Utara. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Tara. Yo, Kedhi Werhatnala wis tak tampa, Bagong tak tampa. Pripun enten wigati napa? Walah, Werhatnala kula wonten paring dawuh. Kadangku Utari ndi? Kadangku Yayi Dewi Utari ndi? Nuwun sewu. Menika dados kewajiban kula nggih kula ngreksa katentremanipun Gusti Ayu Utari. Ora. Nek adar saben pancen kuwi dadi tanggung jawabmu merga kowe kuwi juru beksa Langentaya. Ana ing kedaton negara ing Wirata iki. Inggih. Nanging sak gendakan iki ana sawijining perkara ingkang ora bisa dianggep enteng. Mbok kula wangi njunjung Gus cangkeme. Enten apa? Enten perkara napa nek ngendika niku mbok ya sing sareh, mbok ya sing santun. Aja karo muring-muring kok ora. Pranala kula wonten paring adhawu. Kadangku Utari ndi? Bakal tak singitake merga iki ana lelakon gedhe. Negara Wirata bedah saka tanganing Prabu Susarma. Nuwun sewu Raden Utara. Kula jabel anggen kula dados abdi paduka ijing andika dados bendara kula. Piye? Nuwun sewu. Menapa mekaten menika jiwaning satriya? Tegese piye? Panjenengan menika satriya lah kok teka sak mangke malah mung mlajar teng Taman Keputren boten merpeki mengsah wonten ing pabaratan. Kula aturi mas paosaken kula badhe nerangaken kados menika sejatosing satriya Raden. Mangancur lakuning angin Kunturanggraning arga Kura kurnita rek kakiri-kiri Walah menungso ratatanan Pranala kula wonten paring dawuh. Kowe iki abdi sing kepiye tak takon? Kowe iki abdi sing ora duwe subasita. Mboten wonten subasita ingkang pundi kula tak nyuwun pirsa. Kula tak nyuwun dawuh. Walah kowe iki mung wong wandu, kowe iki mung wong jengki. Kere kok melu-melu. Lah kok kowe tanpa ana dawuh saka aku iki malah kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa mbok dalke. Kena Jaladara ngene kok. Gong. Nyilih sik ora apa-apa. Nah ya. Saatate ya, Tru. Heeh. Nuwun sewu kula menika namung badhe nedahaken satriya jiwaning satriya menika mekaten menika. Terus karepmu, nuwun sewu. Menawi ndaharaturipun ngabdipun Werhatnala. Kula kanthi manjing wonten ing pabaratan. Banjur kula suwun sak mangke paduka ingkang dados kusiripun. Edan mau piye kowe iki? Aku ki anak ratu lah kok mbok kon dadi kusir. Nuwun sewu. Wonten tetembungan
menawi sampun kawontenan susah kados mekaten menika mboten nyawang derajat mboten nyawang pangkat menawi paduka kedah dados kusir inggih paripaksa ya tak turuti. Little Star pandam sumula amadangi jroning masarean angenane wadana kang katon aramuramu kalingan ngangangan sang diwa manahangkung sumungkem guling sang kakung rerempa babuk Kusik Branala kula wonten maring dawuh. Kowe kentir apa bambung? Kowe pekok apa kucluk? Tak takon. Aturmu mau aku arep mbok kandhi tumuju ning pabaratan. Lah kok aku malah mbok tutuke dalan sing kleru? Iki kok malah wujuding wit randu gedene semene. Gedene kliwat kok iki arep ngopo? Nuwun sewu. Piye? Tiang perang mereka kedah ngginakaken piandel. Yo, piandel apa? Ceklan dede. Nanging kedah ngginakaken gaman ugi pusaka. Lho, pusaka? Inggih. Kamangka pusaka kula menika. Kula singetaken wonten sak pucaking aran aran 12 menika. Banjur karepmu arep mbok jipuk? Inggih, nanging nuwun sewu. Piye? Nek mbok jipuk tak enteni. Nuwun sewu mboten. Kula suwun paduka inggih panjenengan ingkang inggih mriku menek mendhet pusaka kula. Iye. Kepiye? Balen ana meneh omonganmu mau. Mbangane ana banci tak tekake ning kene. Munia. Aku ki anak ratu tokon penekan. Kula sampun matur menawi kepengin negari Wirata mboten siyos bedah kedah mawi pangorbanan. Wani ye kowe karo aku? Wani ye. Nuwun sewu kula mboten badhe wantun nanging wantun menawi sak mangke kula ndombani Prabu Susarma bedah negari Wirata. Asmbuh, tak sipuk kowe men meneng kowe. Arep pansatan kok pamit kae. Iki waudu pusakamu, Dede. Aduh. Guyon Raden inggih menika pusaka kula. Hi, ora raba-raba gilane. Nang aneh kok ora iki.
wong lanang setengah wadon. Inggih. Menawi Panakawan mestani kula menika asih dhisik. Iki pusakamu. Inggih, kula aturi maringaken badhe kula binuka telenging pusaka. Ya. Pripun? Iki pusakamu tenan, Mbah Du? Inggih. Kok sik aku kok kaya ora pangling karo pusaka iki, coba tak sawange. Coba tak talitine. Iki aku tau weruh aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Arjuna, ning wis suwe banget aku wis ora tau krungu kocape Janaka. Kondang padha nyebutake, kondang akeh padha ngandharake yen to putuku Janaka wis tekaning pati. Lah kok iki pusakane kok iso dilintirke nang kowe iki larah-larahe piye? Nuwun sewu. Piye? Pusaka menika pun titipaken dhateng ingkang abdipun Werhatnala dening pun Raden Arjuna. Saderengipun panjenenganipun seda awit kawruhana Raden kula menika putra sesawanipun inggih sesuwa kinasihipun Raden Janaka ingkang pun tresnani. Oh ngono. Inggih. Nanging nuwun sewu. Sakmangke kula aturi mas paosaken citranipun ingkang abdipun Werhatnala. Awit dumugi pundi kemawon salina wujud kaping 1000 Raden Arjuna menika nggadahi ambet ingkang beneh kelawan perkawis sanes-sanesipun. Awit Raden Arjuna menika kagungan lisah jayeng katon. Oh alah, kowe to Janaka. Oh alah. Wah, sasi nampurna nggonmu nglakoni paukuman nggih. Inggih. Kanjeng Eyang, inggih Kanjeng Eyang Utara inggih. Iya. Kula suwun panjenengan sidhem. Ya, aku ngerti. Nah, apik ngono ku rasa nganggo gunung sak pejagung desa adu arep kesuwen. Ngene iki wae apa perlune. Inggih. Ya, yen ngono ayo, aku saguh ngusiri kowe nggih. Aku saguh ngusiri kowe. Gage, pusaka iki kandhinen maju ning pabaratan.
kenthos waru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul kono alas dadi wana. Engko sik. Oh. Ya. Ana jemparing kok dinahi minyak wangi. Oh. Dikira aku ora iso niteni ambumu ya, Nger. Pandhawa lulus Raharja kowe le. Ayo empok Suramarata, Jayamarata. Ayo. Walah menungso ora tatanan. Ana jemaring ingkang anyipat tapa ing nata ngawonggo. Nganti aku nglasah. Nanging kok sikik. Nggone nyipat jemaring lah kok ana gondo lisah jayeng katon. Oh lah dalah. Ora pangling. Kadang-kadangku dulur-dulurku Pandhawa ya rahayu anggonmu mapan ana ing negara iki. Yayi. Ayo maju. Ayo, ora iso nglawat kowe. Hot. Ridu mawara mangawawarahan ayo Munya kowe saiki kowe Munya iya Susarma basa karo aku basa iya sinuwun Prabu Susarma ya iki sik negoring Trigarta Prabu Susarma yo Prabu Susarman ayo ora iso nglawat sakarepmu basa sakersa ayo sakersa patukonjeng sinuwun Prabu Susarma kula badhe pun pejahi nggih nderek badhe pun siksa nggih nderek tak asap raimu nggon iki watu padas neng negara Wirata iki men modal hey ki nggon watu lincip-lincip iki langening kalangsiwan aglar pandan monsam tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng gegono Yayi Balawa kanggo kakangku nowo medhoke kelawan Balawa aja kaget Yodi ana perkara ingkang banget gawe giris
lan gawe sungkawa tiasing pun Kakang. Yo. Eneng perkara apa? Ratu Gustimu ya Ratu Gustine awake dhewe. Ingkang wis mataun-taun ngreksa katentremaning pun Kakang lan Siadi. Sak mengko nampa pasiksaning Prabu Susarma. Pasuryane diasat ana ing watu padas. Sedalan-dalan negara ing Wirata Balawa mesakna sinuwun Prabu ing Wirata. Wah, edan. Blarut. Ah, rusak tenan kowe raimu. Hei. Ya, jeblaske. Ayo sambato. Wih. Widih. Raine wis remuk, wis ora ana sing ngenali karo kowe, wis ora ana sing tepung karo kowe. Saiki. Ora ana sing ngerti nek kowe kuwi Ratu Wirata. Ayo. Ora ana sing gelem nulungi karo kowe saiki nang kene mengari tak sendhekke, tanganmu tak sedakepke. Tanganmu tak sedakepke, kowe mengko mung kari tak ujurke ngalor. Raimu wis remuk, iki getihe mili iki. Aduh. Wah, rada urung rampung, urung tutuk leku ngokop gede. Aduh, sapa iki? Sapa iki lho? Wong pideksa nganggo kampuh poleng, ora pangling kowe Bim. Janjimu ni Bima pecah tenan sirahmu. Konangan tenan leku sesinglon yuntut nganti menungso kuwi mau muni. Piye Bim dasmu.
Raden Prayitna semurire eka balik titiane kandayane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar mileng lintang Bima Sekti sinuwun Prabu Maswapati nuwun sewu sinuwun kula aturi emut Purwodusina niku pasuryane sajak pun pulih pun kenging dayane lisah jayeng katon niku pun pulih kaya wingi pasuryane sampean pun bagus melih nuwun sewu lah kula aturi nampi sembah bektinipun para wayah-wayah Pandhawa menika lho nun mangke Kanjeng Hyang ing Wirata gandeng sampun purna anggen kula nglampahi paukuman minangka buangan awit rikala semanten kula kawon nggenya kesukan dadu pramila sak mangke kula arsa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wah Maswapati kakekku aku ngaturke sembahku katuro padha-padha nggir putuku para Pandhawa wis tak tampa wah dubleh minggata Bima omeng arep persis dilite lho ora entuk ya pung mbuh wis tak omongi to aku 3,9 merga ukurane Begawan Bima Suci nek kowe ora Bima Suci ning Bima najis ya omonge wongkok ora kula aturi inget sinuwun lah ora pati ndugamana putu-putuku Pandhawa kabeh ingkang wis mitulungi lawan Poneyang ya nggih ya sawetara wektu mapan ning Prajanegara ing Wirata nggih padha mapan ning Prajanegara Wirata nggih perkara niku gampil iya Kakang Semar to iki nggih niki kula nggih kalih kula sinuwun sapa kowe anu nah kula anake Semar sing ragil nuwun mumpun selak kedalon selak esuk iya Ndara Balawa mang undurke nika sisa-sisane Ngangkara yo